Selamat malam Sugeng Dalu Mas Jolang. Malam Sugeng Dalu Pak Igit, Mak Cangik, Mbak Limbo. Minangkani pamundutan saking Kanjeng Mami. Oh nika kalian Mbak Dani sekeluarga kalian Mbak Kong barang iki kowe supaya kecure kon dandan. Nggih Pak Kon Igit. dapuk MC. Pokoke apa-apa kok kudu kon muni. Nyatane pas kowe ngadeg perahu layar Mbak Jessica karo Mami yo melu nembang iki mau. Alhamdulillah Mengucapkan apa dateng Alhamdulillah mengucapkan yang terbaik, pokoknya donga sing apik-apik untuk mempelai berdua. Sakmene kene ningali wayang meriah sing mumet bingung rah mudeng nek saking besan iki. Dari Padang dan dari Sunda. Dari Padang, Rancak Bana. Rancak Bana itu artinya apa? Rancak Bana iki apik banget Pak Igit. Oh gitu. Rancak Bana Balarenyo Udo ambek Uni. Udo kok Udo. Udarian Uni Jessica. Oh. Kok roh ae kowe? Lho cah kene kok kene iki ora trima wayangan sego-sego ya kok Padang Pak Igit. Masa? Oh iki piyai Padang iki terkenal. Nasi Padang. Pai awak jek. Mau kemana? Oh iya. Jebule ya iso lambemu ya nggo basa apa ya iso ya. Kan beliau besan dari Padang dan juga Sunda. Bisa bahasa Sunda? Kumaha kabarna Ibu Amang? Terus selamat malam, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit. Bahasa Sundanya bagaimana? Bahasa Sunda. Selamat apa mau? Selamat malam. Wilujeng Dalu. ame podo. Oh iya. Ame podo orang aku. Iya. Sugeng lho kok Sugeng midhangetaken kok ya. Selamat menyaksikan wayang kulit. Mangga sadayana cacalikan hela jeng ningali aya wayang kulit Ki Sigit Arianto. Oh iya. Jangan tepuk tangan nek orang ngimboi. Lambemu tak pelinteng. Ngimboi donga ning kene kon seneng-seneng karo donga. Berarti bengi iki basamu Jawa Indonesia campur Sunda. Walah mumet bengi iki wong mergo waleh-waleh napa mriki sing disubyo-subyo kan tamu besan. Oh, iya. Harus bisa mengikuti budaya besan juga. Oke betul, nanti juga jaipongan ya. Irarik balik ke Bandung teh. Artes kayak orang bahasa Sunda teh hanya. Artinya apa? Kapan apa balik merono? Usai kerasane kene kok mau tundung. Loh, nek balik kan biasanya besane nderek kita Pak iya. Igit. Eta sadayanya Jawa Tengah sing sakieu nyabunya ngartos teh bahasa Jawanya. Teu ngartos pokoknya gede-gede kajang nggih. Nek ora ngerti gede-gede. Nuhun. Memang ini Jolang itu wajahnya seperti cepot. Jadi dia Asep Sunandar. Oke. Kalau di Sunda Mas Pak Dadan Sunanda. Biasane dadi Tamune akeh banget itu. Wah, tamune Pak. Isuk mau. Gek malah niki nuwun sewu sing pol ngarepi mobil diparingi pitah. Wah, kok padha nom-nom aku mbiyen nglamar ibune ya ngono kuwi. Iki ora ben-ben Mas Rian iki serah-serane Mercy. Lah, Mercy padha imbang kali kula. Mbiyen serah-serahanmu ya Mercy. Ah, Scoopy. Scoopy ya diindulke. Yang penting adalah niat. Niat untuk menikah mengikuti sunnah Kanjeng Nabi. Semoga menjadi keluarga yang langgeng dunia akhirat. Allahumma amin.
Yanti manten iki kuliahe sekolah ning Perancis. Oh. Hasil hari Pokoke bengi-bengi iki pokoke dientek-entekno nek seneng-seneng artine ngoten niku. Oh, kuwi iso basa. Lho, kula omongan karo demit wae iso kok, Pak. Iya. Awake dhewe iki kudu iso meguru karo kuntilanak. Lho. Oh sik, kok iso meguru karo kuntilanak sebabe? Susah seneng kudu pasrah lillahi taala guyu terus ana kuntilanak tangisan. Kuntilanak ki yo guyu. Susah ya tetep guyu ya kuntilanak. Guyu, konangan dukun yo guyu, ora konangan yo guyu. Pokoke luar biasa bengi iki Pak Igit sing mirsani wah tumplek-blek bakul ngantek teko pasar Medang jejer-jejer mriko. Wah, ya pancene bakul paten ning kono kae ruko-ruko. Oh, bak terahe pun enten Wis eneng. Oke. Selamat dan berbahagia untuk selamanya. Udarian Uni Jessica. Oh iya. Jenengan itu urung tahu wayangan yang Padang, dadi urung patek mengenal bahasa Padang. Itu beda-beda lagi, rumpunya beda-beda. Masa? Bagian Palembang itu sudah lain lagi. Cak mano kabarnya? Oh, ngono. Beda. Pai cek. Tambuah sikik. Oh, iku ana. Ki Yogya nek tambah sikik. Ora percaya, sur kesini udarian tambah sikik udarian ya. Tambah sithik bayarane maksudnya. Oh. Wah, asem ae. Iya bener rek, angger Pak mantuk, bisane mantuk berarti bener. Bapak salah ya mantuk, ora ya mantuk. Sing penting nyawiji dadi siji bengi iki. Ya Allah, milih besane bahasane kok angil-angil. Itulah dinamakan jodoh. Bineka Tunggal Ika, dimanapun berada Allah menentukan jodoh di situ akan bersatu. Wah, ya. Nggih, seneng angger kok keplok-keplok mesti kabeh nambahi. Alah. Nambahi donga lho Pak. Oh, nambahi donga. Muga-muga aku ya melu ndongake kowe, Jo. Muga-muga majolang sehat. Amin. Panjang umur. Amin, Pak Igit. Awet urip. Amin. Urip terus nganti entek wong kowe isih urip dhewe. Sik. Omongane kok urip terus ngantek entek uang. Lah panjang umur liyane mati kowe isih urip. Yo maksudnya yo sak lumrahe ngantek entek uang lah engko nek ape wayangan sing nabuhi sapa? Terus ngenek-ngenekan iki. Ora ono kabeh. Engko nek terus ape graji ning kene sing graji sapa? Ora ono. Dadi sak lumrahe. Pokoke for you is the best my friend. Can you speak English, Jolang? Yes, I'm speaking English. Thank you. Don't worry, no problem this night. Weekend, week iku rambut, nek kene dadi kon nganggo rambut Pak Igit. Oh. Wingi kami. Lah iya. Zaman saiki Pak Igit pernikahan, panggonan pelaminan piye ora karuan. Kamar nganten dihias. Nggon tamu diparingi serut endahe kaya ngono. Beda nganten tahun 70 80. Heeh. Wah, ora ana nggon apik-apik gedhek dibukai kabeh. Oh iya. Gek sing buntu iku mek nggon gula karo beras kuwi buntu. Zaman biyen. Zaman biyen ora ana lho, saiki ana. Pade-pade ora kaya ngene, Jo. Ora ana. Aku dadi nganteni background-e gur jarik dipaku ning tembok ngono kuwi. Ayo tutupe dhuwur layar cagraki pring ndayeng ngono ya. Iya. Biyen saiki diparingi pelaminan indah terus ana wedding kiss. Saiki ya. Wedding kiss engko terus dikeki kaya keluk-keluk bediang kuwi. Keluk-keluk bediang. Aku lho jenenge apa iku lho? Semuk. Lah, semuk. Wah, kayak semuk wis kaya ning dhuwur mega. Terus disawer. Sawer ber. Terus kayak nek bengi ngene iki nanti Mas Rian sama Mbak Jessica ada. Setelah tadi siang ada wedding kiss, nanti malam ada wedding night. Bebas wedding night wis duwe kamar dihias. Zaman tahun 70 apa sing di wedding night? Lah kowe mbiyen pas dadi kanten anyar piye? Alah kaku ati Pak Igit barijat tamu cek do jagong ape njajali bojoku malah turune awor bae pakane mbok elik pakane Dik. Omahe dibuka jejer-jejer. Kabeh turune ning ngamben. Tak kei kode ape tak sawat gedang sing malah kenek bae. Bae tangi. Bae tangi apa cung. Mangalih to Mbah wong kula niki nganten ape anu
Ora apa-apa aku pengen roh polahmu. Lah. Mbak ya celutak. Lah itu waktu dulu tapi dengan seiring berjalan zaman ditata sedemikian apiknya, indahnya, cantiknya malam hari ini rancak bana ya ampun. Kamu tidak sendirian. Ada bintang tamu sing lagi naik daun. Nduk Niken Salindri. Oke. Wile nyinden wiwit cuwilik, wiwit TK nganti tenan. SD, SMP iki harus menangis cilik ngono. Cilik tenanane Pak. Saiki lah. Saya mblegendong semono gedene. Wong yo mangan segane wong digawe iki bergizi. Mangan segane wong digawe. Bergizi. Iya. Genduk niken to Pak. Iya. Diaturi mriki napa mengke? Ya saiki no piye to iki mesti hati-hati penonton iki Nduk Niken Salindri kok. Aku ora. Ngenteni kowe apa? Anek Ngerti ora. kowe do sepeten kok. Anek ora aku tak mengguri. Iya ora ya ngancani Niken. Iya. Ngadeg Nduk Niken. Ning nong nong. Kinutang kutang tansah bisa lelati. Niken Salindri. Gede pahit-pahit Gede pahit-pahit Malam Nduk Cahayu. Nggih, sugeng dalu Om Iket. Nggih, pripun kabare Nduk Cahayu? Pangesune panjenengan kula sehat. Sakniki kelas pinten? Saniki kula kelas kalih SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, dan kelas loro SMA wis pinter nyinden Jo. Anakmu kelas 3 SMP kok wis meteng. Loh. Saiki nyopir ambulan. Anakmu kuwi. Syukur. Saiki anakku nyopir ambulan sing mbarep kae nang Koramil, sing nomor 2 kae nang gone Polres. Weh, dadi tentara karo polisi. Ah, dihukum. Oh, dihukum. Ya kaya Nduk Niken iki sing dienggo conto, isih kelas loro SMA wis pinter nyinden ngono kuwi. Wong pancen genduk iki wis bakti. Nggih. Saiki sakmene gedene wis wani mara rono-rono, wis teko luar-luar negeri. Nggih. Piye Nduk kabare? Alhamdulillah baik. Lho ndek dhewe lagi ketemu. Iya, wingi ketemu ning ndi kae Nduk? Ning Medion. Iya, di Saiki Medion. ketemu nang kene. Aku arang-arang dijak Pak Musigit ya golek-golek sing gelem ngejak. Yo bengi tak jak ngono. Yo dijak yo Pak Igit wong Iki rekose pren. mami yo. Ndonga Nduk. Nggih, tadi siang saya sudah di sini. Iya, tadi siang saya belum di sini, di luar kota. Di sini campur sari, Jos, yang sudah Enggak, bukan campur sari. Apa? Itu Band. dangdut band pop. oh dangdut band iya, pop. Iya Pak Ikit. Iya. Oh, Iya, kamu sudah tahu mantannya belum? Oh, saya kalau nggak salah itu Mbak Jessica Mbak itu. Jessica itu. Mas Rian yang mana? Itu Mas Rian itu yang ganteng itu udah Rian sama Uni Jessica. Oh. Iya benar. Iya. Berarti kamu sudah eruh ya? Sudah. Ruh ki basa apa? Iya, kalau kamu Roh iki koyok sukmaku ilang ngono. Sudah tahu. iya mantannya itu cantik, ya Cantik. Mbak Jessica itu cantik lahir batinnya. Iya. Mas Rian juga ganteng. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga panjang umur sehat selalu. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Semoga cepat diberi momongan. Iki dawa kesergep kajahatan iki ketara. Kulino kajatan. Wong ngamini barang sing apik kok apa pada Ayo kae nek sedekah bumi bareng-bareng ya ngono kuwi. bancaan ning kuburan ngono kae. Nggih. Aku bang Jan anu ya ibu-ibu Fataya ki ra iso meneng ya jan anak. Mbok gendut ya. Ketetesan Bu. Anu, mbok gentenan ngono lho maksud Iya. kuwi.
jan saking ngefene no. Iya, Jadi memeriahkan anu karo dirimu. Yolah mong kene kalah rai menang nasib kok. Sampean mambu batang enggak? Aku kok sengkring mambu batang ngono ya. Aku yo Mambune ora enak nduk niken. Nggih. Ketoke batange ya jejermu kuwi. gak layak aku rono wis mambu rene mambu linggih kok anteng jebule malah aku dhewe to. Piye Jo, muni piye Jo? Kowe kenal sapa Jo? Nuwun sewu Pak Igit niki riyen kan nate seneng tapi tak tolak Pak Igit. Sing ngendi? Lho sing kudungan rondo oren iki lho. Jenenge sapa? Dik biyen waktu seneng aku dik ngene. Ya Allah sayang kamu seperti wajahnya Kian Santang jare. Lah alah terae wis ora seneng ra. Lah. Sapa jenenge sapa? Inah ngono. Sapa? Inah. Inah. Kaya aku di SMS sih tak simpen no. SMS-e piye mbiyen? Aku nggak bisa bubuk. Terus mau bales piye? Kalau bales sih kenapa? Terus dia yang bales nih kancilen. Kok kancilen? Tak kira kangen kamu, tak kira ngono jebule mung kancilen. Lah wong lanang di WA ngono di SMS ngono ya gede-geden ndasku jebule trimone. Tak kira kangen kamu kok malah kancilen. Luar biasa. Gimana menurut Genduk Niken malam hari ini dengan tadi siang sama-sama meriah Mbak? Sama-sama meriah. Alhamdulillah saya suka banget di sini. Ibu Budani. Budani iki lek nyangone iki gak ukuran, terus. Nek mau iki dirasa ngeten Om Igit. Budani mangke badhe mriki malih badhe nyuwawer malih. Oh iya. Sing penting lagune niku sing hot-hot. Oh, nyuwune. Beliaunya juga bisa nyanyi kok. Cuma joget aja sama nyawer. Oh Budani. gitu. Iya. Terus sekarang sudah gak bisa nyanyi. Nggak usah nyanyi. Nggak usah nyanyi. Sekarang sudah ada nyanyi. Nyanyi. Tapi kita jangan mendoakan mantannya juga, didoakan keluarga besarnya. Budani beserta bapak dan juga ibu. Mami. Ibu. Bapak sama ibu dari Padang. Didoakan semoga awet, leh ngomong anak putune, sehat selalu. Amin. Ini tanggal 3 Februari saya juga di Padang Ibu. Ya. Padang apa? Ngecat jam Padang nih. Yo tanggapan, sok mampir merono. Sudah pulang apa belum tanggal 3 Februari Ibu? Wis kelewatan. Hah? Februari tahun piro sih? Tahun saiki ta Pak. Oh saiki tak kira biasa 2020. Kok koyo ngoyak ngono. Ya, Sampeyan Februari jek payu to? Lho. Piye kuwi lho? Februari tanggal 16 Ramadan iku aku tanggal malam 16 iki jek tanggapan. Cah laris kuwi, Nduk. Cah kene kok. Alhamdulillah. Tanggapan dagel, Jo. Lah teh mriko nggih boro mlitur to Pak iki. Oh alah. Oh sampean ki anu ya. Apa multi talent berarti? Oh iya. Iya. Wih. Berarti kabeh diayahi ya ora Iya. apa-apa, penting halal. Halal kono. Anu aku bangga awakmu saiki wis gedhe, pinter nyanyi dadi. Terima kasih. Dadi sing kaya ngene iki tetep terus berkarya dan belajar. Amin, maaci. Iya, nembang apa, Nduk? Nah, sing kanggo bawa Nduk niki. Nggih. Kene jejer kene gen pantes. Lah. Kowe kok mak kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye? Wong kene mak sinden kok ra oleh kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri aku ora tau mak niken kowe mak. Tapi kula malah demen ngeten iki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Weh. Malah meninggal dhewe ya, Nduk ya. Iya. Omongane ketok iku muda. Nanging gurine iku lho dadi tak disiki. Tidak akan meninggalkan. Ya, tegese semua pakaryan harus didatangi atau dikerjakan dengan penuh hati. Ya. Awakmu bawa no, aku ditolak karo Minah ora masalah. Request-e podang kuning ya lho. Oh iya ta. Lho jenengan mau takon ing pom kok wis kene lho, Pak. Sapa? Pak Pardi. Oh, nganu Nduk, pangkur juga boleh. Bebas kamu malam hari. Bebas.
pelok 6 nggih Pak. Oh, 6 pelok 6. 6 abang apa 6 ireng? Loh, kok kaya dadu to Pak iki? Pelok 6. Ah, Pak Robert Pitoyo segender jane. Luroci nemo luroci. Ya, spesial untuk temanten berdua. Nggih. Ini dia. Timen buta yang ram bakal Pangkur ijo. masih nangkleng cahyane raka Amin ngono. Amin. Mau nembang kok diamini. Lah donga Oh, iya. karo nembang Pak iki. Nimas Musti kaning jantong kanyakang saking Putri saking Ndoho-Ndoho Kediri ya. nggih Oh, ndoh. Kediri. salawireng nambang beksa muska cakup Lin linambaran jiwa tama ndri ndriya sumarah mring Gusti Pangkur Sandiasmo Dimas Niken Salindri. Bener lho Niken. Ya. nggih Sing damelke Sandiasmo niki wis sinten Dimas? niki Pak Cahya Oh, Pak Cahyo. Iya. Sesuk julang gaweke nganu apa kuwi Ayo. Sandi Sandi. Asmo. Nah aku kuwi ora usah digaweke aku di sandi dhewe. Sandi Asmo tembang. Oh, gak tak kira sandi wiwi. siapa nama panjangmu Kak Iya kakek, makanya kak. Iya. Aja ditambahi aneh lho, kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane iku wis beda. Iku dirimu anu matur nama panjang muka kene terus do ngidu. Ngapa odong itu? Ya ora ikhlas apa Igit. Siapa nama panjangmu? Ayu-ayu dhewe. Sama Tina. Ya apa to kok sensimen ki? Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi Oh kok pede. tapi aku barang aku ambek dirimu terus ketoke atine lara. Terus anu tulung keamanan iki kon do miring. Aja wong penonton kowe nek karo mantanmu kok tegeli ra karuan. Aku ki Rajapati pokoknya. Anu nok Eling apa ora ngono iki ditakoni lho. yo kenal kono yo nek prainan dodol ning ponan kok Pak itu. Ya apa. Lho iki jane grup apa e? Kok membuat aku bingung. Oh. Heran aku. Lagune apa Nduk nih kan? Impenku nggih Pak Ikit. Impenku. Oh iya. Nah, halus-halus sik, Nduk. Nah, yuk.
Damsari ndang gede. Luar biasa. Wah, onde mande suara kau baik sekali, cantik orangnya. Oh ya kok ya luas bahasamu. Dan malam hari ini disiarkan live streaming ada 12 channel secara serentak. Di Sigit channel aja hampir 4.000, belum channel-channel lainnya. Seluruh serentak iki bengi iki isine gur wayangan neng keser tunjungan gini. Sandunya iki bengi iki pokoke fokus wayangan ning daleme Mbak Dani. Mergo kono-kono ki sudah ora wayangan. Ya ora leh ngono ku. Lah iya to no. Mare wis do prei sesuk gentenan. Oh iya, nggih nggih. Khusus malam ini. Nggih. Tembangi. Nah, tembangi ku mungkin suarane bae ya kuwi gawan lahir, Kolo-kolo ngantene kalau mau ikut bersukaria bergembira di sini boleh. Oh iya, Nanti biar sama wayangnya jadi di syuting itu wayangnya itu sama ngantennya tuh nanggape wayang di awan campur sari. Ben. Yo ben. Ben apa? Ben sakarepe wae iki. Lah iya. Ndak apa-apa. Perasaan anggere ana swara ngono aku trauma wae iki. Kok iso trauma? Oh pas belandong kayu tak go mulai itu ngono kuwi. Nek ngono kuwi mbiyen tau maling kayu. Lah yo. Nah, ini genduk nikan ini memang dari fan-fan jenengan yang sudah seminggu di sini itu. Suwe men jo. Lho jenengane piye to? Kawit nulisi ulem ngantek rewang wis ning kene terus. Oh. 2 minggu. Lho 2 minggu malah nduk 2 minggu. Nek Minah jelas. Oh, langsung jempol kowe ya. Nek Minah jelas, mesti sing diarep-arep sapa lho. Mau nulis status ning FB piye statusnya Minah? Kok niku wae ning gene FB nggih gawe status kula inceng ke ngisor ngoten. Piye? Statusnya piye? Aku di depan. Mok komeni. Komenmu piye? Bunda piye? Iya. Iki kurang Abdul lamun to Mbak Dani karo mantene ben munggah ya, Jo. Oke, kurang Abdul kalau udah sama Uni terus Mbak Dani
syukur yang Bapak Besan dari Padang mungkin pengen mengenal. Juga dari Sunda. Nanti juga ada lagu-lagu dari Sunda. Ayah lagu Sunda, oke. Ya sekedap halinya. Lagunya judulnya apa kalau Sunda? Ayah Bajing Loncat. Oh, Bajing Loncat. Bajing Loncat teh bahasa Sunda. Kan nun artikan ayah seorang gadis menantikan kekasihnya yang sudah terlanjur disunting pria lain. Kowe kok gemes kan? Aku kuwi ten minah ndek kaya elek lho padahal. Saiki. Iya padha. Asli padha asline lho iki. Sembrana. Thank you. Mungkin mau ikut ke sini boleh sekarang ya Pak Iki. Nanti sebelum tidur. Silakan Udarian Uni Jessica. Bundo, please come here Bundo. Abi, please come here. Bundo, Abi, come here. Kalian bisa diam nggak? Moderator ijo gue mix siji nang Mbak Dani, ya Mbak Jessica, Abi, apa kabar ya? Oke. Apa kabar Abi? Bu Mimin langsung piye yo? Anak polah wong tua keprada nembe ningali putune munggah wae langsung set. Iku sing diarani piyai sepuh tanggap wacana gitu. Niku nun sewu yang dari Padang ini bapaknya atau ibunya? Bapak Padang nggih niki Padang Jinglang. Kok Padang Jinglang waduh. Maksudnya suasana rancak bana iyo kah? Iyo. Ibu dari Sunda. Aku maha wartosna Ibu. Saya sadayana Ibu. Sumpah nuwun sewu ibu Mas Riani ape koyo nom-nomane bojoku. Alah. Persis ngaten niku. Ben. Ya, gimana perasaannya? Ini mungkin kangen-kangen aja. Bapak atau Ibu mungkin mengucapkan satu kata atau dua kata untuk Bapak dari Ibu. Monggo Bapak. Bahasa Padang enggak apa-apa. Ya, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami dari keluarga Dedi sangat senang sekali karena selama ini kami tidak pernah melihat langsung wayang kulit. Baru kali ini kami melihat langsung. Dan di Blora di tempat besan kami sendiri. Iya Pak. Saya juga senang ditangkap. Kesannya apa waduh? Ya. Setelah melihat wayang kulit secara langsung kesannya apa? Ya. Bingung karena saya nggak ngerti bahasanya. Enggak apa-apa. Siapa aja. Iya. Ya santai saja. Akhirnya nganggo kabeh ya. Iya. Jadi saya sendiri mama saya yang Padang. Mama Padang.
Papa saya Sunda. Oh Sunda. Tapi saya besarnya di Jakarta bukan di Alah, Padang. yo. Oke kalau gitu. Oke, very good bro. Thank you. Sip. Jakarta, saya di Tanah Abang. Oh, iya. Kowe tau ning Jakarta? Iya, saya di Jakarta di Tanah Abang tapi sekarang Tanah Abang udah dijual. Oh, kamu pernah di Jakarta, Jo? Iya. Berapa lama? Ya lambe teleng-ten. Belum tahu. Iya. Yo ini luar biasa Bapak. Silakan untuk menyampaikan lagi. Ibu gantian ibu. Ibu atau kakak ini Mas Rian? Ibu. Your mother, please. Oke. Ibu, ini masyarakat sini bagaimana gitu? Dan bagaimana netizen banyak pesaran? Sedikit lah. Siko lah kau berkatu. Sunda iki Sunda, buke Sunda. Sunda. Mangga Bu. Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Alhamdulillah senang sekali sambutan keluarga di Blora di sini benar-benar sangat meriah. Yo. Apalagi dengan adanya Wayang kulit ini Iya. yang benar kata Papa tadi pertama kalinya. Pertama nonton kali. langsung wayang kulit. Iya. Ya itu aja ya, terus terang ya, jadi pengalaman baru. Pengalaman kita. baru. Ada mudeng apa enggak itu? Enggak mudeng. Enggak mudeng tapi perasaan batin yang paling dalam sekali itu tahu alur ceritanya ya. Ada, Alhamdulillah kalau gitu. Jadi sidik-sidik lah roh gitu. Iya. Nuhun Ibu. Monggo sakniki pun do sambutan. Mbak Dani napa mantene sing paling dawuh? Niki request lagu napa? Wis ngene sambutane Bapak karo Ibu, monggo administrasi. Kowe iki aja ngisin-ngisini aku. Pripun to Pak Igit? Namung anu kok gojek Mbak Dani wong wau ya cetha digawani. Oke, ini Mbak Dani pokoknya seluruh keluarga besar Mbak Dani baik di bidang usaha, di bidang keluarga semuanya sukses dunia akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah ndonga supaya tambah abdol lan mandi ana wajibe. Lah. Kowe iki dagelan apa mudin kok njaluk wajib? Wajib donga maksudnya Oh, Pak wajib donga. Igit. Nggih. Monggo, sik coba meneng. Request lagunipun napa Mbak Mbak Dani Dani? kesukaan apa? Pengen Mbak Niken Mbak Niken. Bokong semok, bokong semok, bokonge niken. Nganu Mbak Dani, untuk temanten berdua katresnan sejati dulu. Oh iya. Wah, boleh ya. Supaya cintane awet. Nah, ini Amin. lagunya. Nah, itu Mbak Jessica itu kalau olahraga sukanya berkuda aja. Nah, Oh. Iya, itu balapan juaran. Wow, karo ibuke menang anake. Oh, aku ya iya. Lah aku numpak unta. Ora terima berkuda. Katresnan sejati, one heart. Wah. Katresnan sejati dalam bahasa Sundanya apa, Jo? Nek isih sayang mbok ngomong. Katresnan sejati bahasa Sundanya apa iki lho? Katresnan sejati, cinta selamanya. Oh iya, kok kaya bahasa Indonesia ya? Anjen persis Pak Igit. Oh iya iso ya. Percaya. Bahasa Inggrisnya true love. True love, iya. no travel, no traveling. True love. Wadah. Di MC ini Jo, disiarke Jo. Nyonek genteni ketok yo. Sekendalu Bapak Ibu sinabi pinarah martiko kemawon sinareng Niken Salindri dan Cakranerat Katresnan Sejati. Yo. Boleh sambil goyang. Ayo yo. Satu orang 3 kali saja, nggih.
Joget Mbak Dani. Ayo yo. Terima kasih. Ayo Mas Rian, yo sikat aja Mas Rian. Bisa ketemu tresno
Luar biasa. Saya selalu terima kasih Bapak Ibu, Mbak Dani, Mas Rian juga Ibu. Mbak Jessica enggak nyanyi, enggak nyanyi. Jessica pengen nyanyi enggak? Oh betul. Oh nggih. Ya persiapan terima kasih Bapak. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Pelan-pelan sandalnya joki-jolan, ayo. Oh sandalmu jepit lho, joki-jolan. Ada ya. Aku ki seneng suasana ngene iki seneng nek iso sedina pisan. Ya. Seneng wong napa saweran kok. Lah ya kaya wong cange tengok-tengok ya malah biak-biuk kaya mangani sapi. Itu yang dinamakan jatah Pak Igit. Iya. Dadi wong urip iku lair iki wis digawe jodoh pati rejeki. Ning awake dhewe iki iso ngudi urip kang luwih mukti angger gelem ndonga lan usaha. Wow, iya. Oh. Dengaran lambemu kok ya rada lunyu. Lho, nggih. Iya, karena kalau mulut-mulut boti itu seperti itu, Om Igit. Lunyu. Kok teko kono lho. Di dalam pernikahan ya Pak Igit. Itu yang dinamakan hubungan itu harus lahir batin. Di dalam pencernaan bagaimana tujuan dan niatnya. Oke. Terima kasih untuk semuanya yang hadir memberikan doa restu untuk mempelai berdua. Karena dari Sunda kita persembahkan lagu Sunda nggih, ben karo Mbak Ida Lala men. Mbak Ida. Kene ya Mbak Ida Lala sama Mbak Datang Niken. lagi, Om Igit. Untuk mriki mboten napa-napa nggih. Sama Bunda Lala Mbak Niken ya. Oh, kene. Duh. Oh, kene. Ini Kamu juga ikut bajing nanti. Waduh, saya kalau nanti ikut bajing malah ndak entek nanti. Ini Ndak entek biar apa? kelihatan indah dua bidadari ya. Oh iya. Yo. Mbak Ida bisa bahasa Sunda? Ngartos seletiknya. Ngartos ati. Iya, nah. Oh, ngartos saede. Wilujeng Sumpi. Oh. Bener ora? Oh iya benar bener. Wilujeng Sumpi, selamat malam. Iya, Oh, iso ya. Oke. Mengenal budaya dan adat lagi. Oh, kalau bajing luncat itu artinya apa, Jo? Itu bajing loncat itu artinya dulu itu sudah punya pacar. Tapi berhubung seperti jenengan ngendika orang ndang dilamar-lamar, terus disenengi karunan bocah liya deknen getun. Oh, kok artinya kok dawa men ya? Iya betul. Berarti bajing loncat itu lagu galau. Menggambarkan kegalauan getun biyen kok ora tak tenanai gagainane apa. Oh, coba dibawani ku sing terjemahke Jolang. Ayo berdua karo Mbak Ida sih. Terjemahke Jawa nek kanthi bleset ku sawerane dijaluk neh karo Pak Jody. Sing dimboi nek bener iki. Barang sing iso ditarteke Jolang. Sok teh. Bawah lak. Oh iya. Ayo. Ayo artinya apa? Semuanya. Oh iya, iso ya. Hanging panggahing Kesunyian. Oh iya. nebak kuring Sendirian. Nabak kuringnya sendirian. Sendiri. no gerbimbang Gerbimbang. Yang sedang bimbang atau galau. Wah. no mau apa artinya? Hati. Oh, hati ki nuk. Inuk tenan. Ah iya. Kowe mau awur apa tenanan Jo ki? Senengane kok kandhani ngawur kok takok terus wae. Mas Jolang nuk kuloro mas Atine lara Jo. bener toh? Nukku iya. Ngahulang ngabrang tiang nang aduh hetate gawe kacicing. Artinya Jo. Diam tapi selalu teringat. Wah, iya.
daek kecicing. Cicing ini apa? Meneng, Oh, meneng. meneng. Mau awur yo nang kuwi. Ah, cicing ki beda tengok-tengok. Oh, tengok-tengok. Terus Ngacat. Hah? Aku kuwatir nek awakmu salah. Lebih. Soale basa kono mbek kene iki beda. Oh, bedane? Lah kuwi kono ki mau ape ngomong ngak. Lah kuwi aku nek salah. aja dibedhot sik to. Ora rampung seneng Aku bedhek. makplas kok Pak Igit. Lah kudune ca apa ca? Ah. Oh iya. Ngacacang kuwi. Lah kuwi. Oh, iya. Ngantek mbok genti liyane dhewe. Artinya apa sih? Artine ngacacang. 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 Artine? Artine ku terikat. Oh, terikat. Dicencang. Maksudnya hubungan Berarti itu nek lho. pamane Terikat kok iso ngajar wae. Terikat hubungannya ku masih terikat. Oh iya. Terus kayak baca. No angka sepan waktu tiba Setiap saat selalu teringat. Terbayang-bayang. Berarti pas karo lagune engko sing Iya, bajing loncat mau iya, ya. kuwi. Aduh, Mun telas Mbak Ida niki. Sampun. Oh nggih, berdua karo Mbak Niken. Gelo Mas, golek Minah gelo. Sepak Mbak Minah nuke lara ya iya. Ora. ndeke ape roh nukku. Bisik-bisik. Alah, ya Muni piye, Jo? Duka malah ngidu kok Pak. Kok nang kupingku mak sek. Teles. Aja lali pokoke yang putri nyuwune engko banyu masak. Oh. Orang apa ya ke Sunda ana, Padang ana. Banyuwangi apa Banyumasan? Banyumas, Oh. Banyumas, Banyumas. Ya, Banyumas sing rada ngapak kae. Ngapak ya Iya. mono. Ya pertengahan antarane Orang ngapak karo kepenak. Jawa Barat karo Jawa Tengah ya. Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Barat. Oh, nama kota iku aja digenti. Ora itu to. Jawa Barat. Ayo, yang selindro. Bajing lutan selindro ya. Mbak Ida ki yo penari Jo, ben juga karo tari karo bareng karo Mbak Niken. Wah, elok Pak Igit. Oh, Ben iya. malah ketok indah. Wis lungguh ning kono sing. Karo anakmu lanang yo kuwi Jo. Nggih, rondo-rondo le. Anakku iku kok ting telecek ngono Pak Igit. Walah, karo sambung putrane Mbak Eni iki dalang cilik Jo iki. Nggih. Coba kayak apa bajing loncat Mbak Ida dan Mbak Niken. Yo. Rebabe banterke pol rebabe ya. Bajing loncat kas tanah aduh kang
Oke, luar biasa. Oke. Ngatek ya. Ternyata gamelan Jawa untuk iringan Sunda juga bisa. Semua gamelan tuh bisa asal kita mau belajar. Asal apa? Asal mau belajar. Yo kleru. Asal napa? Asal ditanggap. Dadi bisa. Kowe belajar ditanggap yo ora. Oh iya asal ditanggap. Aduh. Sing nembang Pak Idalala sing joget nduk Niken Salindri. Persis asline Pak Ikit. Wah, hebat. Oke. Iki Mbak Dani WA tuan rumah. Nggih. Mas Ikit nyuwun gelang alit. Oh, Banyuwangen. Banyuwangen ora Banyumasan mau. Lah iki mau piye to nah Minah? Banyuwangen apa Banyumas? Ki Banyumas beda lho. Banyumas kae negara ngapak. Iki gelang alit Banyuwangen. Banyuwangen. Lah Banyuwangi apa Banyumas? Oh, Mbah Putri tetep Banyumas. Oh iya. Iki paringi. Iya, coba. Gelang alit saking Mbak Dani menika. Kagem Kang Sami rawuh sedaya. Wah, sembah nuwun kula wau Mas tahan nggih rawuh dalange PM nggih. Ya rawuh. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club. Ya sembah nuwun. Iki CFC komplit CFC Ngayuk Jakarta ya Durmanto Jo. Oh nggih. Go saka Taiwan Mbak Ira. Semarang. Iya, komplit Semarang. Mbah Mudin Sambong yo. Manto. Nyimak manto. Pak Lampung Pak Ige. Lampung nyimak Lampung manto. Nggih. Ora lain saka Kalimantan Selatan iki. Pak Bonari Blok A2 iki nyimak kanca-kanca transmigrasi. Weh, doa untuk temanten yang terbaik. Wah, ya. Coba ku Niken bawa sing jeneng kuwi ya, Jo. Oke. Mambiat mayo. Apa Minah ya? Ngawur. Sudah adanya tuh di sini sampe nok panggah Minah ya. Sini sing gambon ki sampean ke Minah. Oke. Meh ngopo kowe kok ngono? Jenggleng to Pak Ige. Oh iya. Persiapan. Mambiat mayon Ngumpul Zon. Alah. Kok mambu pesing ya? Ya iku sing mare urip kan, Nduk. Ojo kesusunan. Iya, ojo kesusunan. Det, kuma lagi mumbul. Oke. Mumbul sing dhuwur sing jiglok ngisor ndase sik. Wah. Wes oke. Teman sungguh kejam. Suwarane gandeng pelam nyangan. Mas Jo. Alah telat. Kowe iki napa saweran mau ora pas iki telat. Goblok dientek-entekno. Tak kandhani ngene iki lho ning kamera aku sing salah. Wong kowe sing kecepeten. Lah kudune piye? Jalukmu piye? Tak set Terus jreng. nek kowe mumbul yogane muni Jreng. oh ngono. Kompak. Kompak. Jrenge ngenteni kowe mumbul. Nah, kuwi Nek kowe mumbul yogane muni jreng. oke. Dadi genano. Sesuk ki prei. Terus ngene. Nyaram yai Semangat. Nusantara. Wup. Kompak. Terkutuk. Kok iso terkutuk? Jrenge iki nganggo gamelan tutuke dicekeli Pak Ige terus jreng tutuke cekeli jreng. Lah iki mau ora ngono. Lah iki nglambe tutuke do dimbarke.
Oh berarti nek kowe mumbul tutuke dijunjung. Cekeli langsung jreng. Ngono lho. Nemang iki lek ngomong soalnya nggih lambe jrenge. Nah, Lambene muni jreng, mau Nah. ning ngono oh sampean. aku sing muni ngono ya. Lho. Heeh. Oh iya, iki koyo ngene-ngene. Teng tak dandeng telak tak tung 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 tutuke cekeli jreng. Tuntak dande. Endi mau bocahe? Lah ngurimu iki lho. Iki apa? Meripat ora awas. Bablasen kok Pak Idit. Heeh. Pianyu Disuraki kowe. Pak Idit, Apa? kula tak nemu musala sik Pak Idit. Aja mutungan kok. Ape ngisak aku. Kok terus nesu. Ngene lho, Cok. Iki jane balane kae apa iki? Nek kowe mbolo kae, aku melu. Oh lah. Ya, sakmu ini iki kok ora ana sing elek belas wae iki. Minah tok. Fan. Terus kene. Tanah indah ku meliaring sing miwiti Lukman iki mesti. Ini lho. Tak kandhani. Coba balene nduk likan. Baleni. Meliaring. Ku meliaring. Alah. Lukman isin. Wes. Tok mukir kandhani. Nadamu iku nada. Yo aku arep muni Husen ora penak. Nada sahur. Kenapa Om Ikit kok Itu yang nyiter yang menciptakan senggaan gumel nyaring. Itu yang nyiter. Oh. Itu Husen Adi Hasan. Oh, sekarang itu ada senggaknya gitu. Iya, itu ya mau ngawur nduk aja digagas ya. Gumel nyaring. Karo diluk mikir siter dijedake lambene. Alah. Taman. Nah, nanti berdua dengan Mbak Yosi ya. Nanti. Ya. Taman.
Blamjangan blamjangan. Ayo. Melani taman sari Nusantara. Blamjangan blamjangan. Melani taman sari Nusantara. Blamjangan susah seneng yo tekan ojotane. Wis pirang-pirang jaman turun temurun sing kelakon. Ake bangun sira pake biru yara. Sekarang gonong-gonong ira mangke prakoso. Sawah lan kebunan ira wera mangke soporo mripi. Aja kangelan yen nyuci mangke gede suwerira. Mangke koyo mangke rukun rakyat bangun sing mari. Gelang alit request Mbak Danik dipinangani muga-muga kanca-kanca ora lali. Ora. Angger dendeng tak neng nyonyong nyonyeng nyonyeng nyonyong nyonyong nyonyeng he. Metu he nek metu. Siap senggak kowe nyekel mik. Iki majulang entuk salam kok Saking jajak. yo ono ae. Bengi iki dagelan do mantok kabeh lho Jo iki bengi. Nggih to? Lah. Do story karo masang fotomu. Alhamdulillah Pak Igit. Captione elek. Ora apa-apa. Pendapat. Ora apa-apa nami akeh apike. Iki dawa storine, eleke sithik apike akeh. Niku sedo gedhe ketara niku.